Iki Mbah Hasim dudu tiyang mriki asline. Mbah sapa kan? Taslim ya. Mbah Taslim. Mbah Taslim sederek kula. Oh, sederek. Sekandung. Oh, sekandung. Hasim. Pak Taslim bin siji. Abdurrahman bin. Lah, ana maning sing kalen pandang. Mbah Pandan Jati. Lah kuwi yo. Sing kalen pandang. Iya kalen pandang kuwi. Makam sepuh arane Mbah Pandan Jati. Ocap moning mlebu ning Cirebon ke Jatiwangi. Ya. Sing nunggu ketepe Jatiwangi kuwi silsilah ing anak putu esik yang Prabu Siliwangi gelar cinta Jawa ki kabeh. Oh. Bukan aja gelem kuku-kuku. Agama sing ngaku-ngaku kae, ngaku-ngaku nak wis lah. Lah kaya berarti lanjaman sing nama sinten, Mbah? Lanjaman sing wis Sunan. Sing nama Sunan, Sunan Derajat. Iya, sembarangan. Sing nama lanjaman Zaman ki Sunan Derajat. Sunan Derajat. Oh, aja sembarangan. Dengannya terkenal. Iya, tempat sing tempat keramat berarti nih. Ada peninggalan pusakanya siapa di sini? Peninggalannya si Pito. Ada. Peninggalannya Nyai Ageng Sari. Itu si Pito jenisnya apa, Bang? Wujudnya apa? Ada gambar ya. Gambar. Dan sing kayak kayu golok lah. Goloknya benar di loro. Goloknya bang loro. Iya. Ning kene barangnya. Barangnya anak nih. Kon gelem. Tengah wangi cuma kliwon. Ini sumurku ya kon sila. Sumur ki, Mbah? Iya, sumurku ya. Mau buang ini sumur kayak kabeh. Oh, buang. Ning isor. Ya ning isor kumpul. Angger mesti tarik takon urusan gebul lah apa sing kene ngene. Sing kan sandingna angger mesti ditoni arep sing kene. Makanannya Sing nonggone bangsa jin. Sing nonggone. Iya. makanannya apa? Kantong macan mesti kabak wong. Dia wong sing dinem wis nyalon DPR. Sirandu ke depannya gitu. Oh iya, Mbah. Tanah Sirandu niku ke depannya pripun, Mbah? Ya tergantung sing dhuwur. Tergantung sing dhuwur. Iya, sing dhuwur marek-mareknya wong ngisor marek-marek ke depane kaya kuwi. Jare kan desa peteng menine ya Sirandu. Sirandu. Sirandu ya, kecepat dari desa si peteng. Bisa nambahnya. Bisa sih. Ya karena wong sing ahli agama be, peteng-peteng rai ora tenanan lakoni agama ane. Sini sing jarene desa penjara niku pripun, Mbah? Desa penjara ya, wong gelem diperbudak masalah dunia. Ya Allah. Lah kok mone penjara. Dadi ora bisa bebas ya mikir itu ya apa. Iya. Berarti nokusna nih keimanan nih kalau Gusti Allah. Jenengan kenal niku apa? Apamu kenal? Apamu? Ya kenal. Al-Abbas. Iya. Kaya wong sakti. Tapi pribumi asal komentangi daerah gunung. Pernah mriki, Mbah? Silaturahmi mriki, Mbah. Pernah. Iki desa petang penjara niku leras bener. Nggih, bener. Artinya ngoten penjara sebabnya kealaman. Keagamaan terjun ini masalah dunia tok. Yang kini penting. Ya, kayak gue. Nggih. Kayak ngomong Abu Hasim kemarin kan jangan apa tak sampai kenal. Tak gamblang nak. Pesan apa nih jenengan Mbah? Nggih, Mbah. Hari kaya nyongta pesen karo kon-kon kabeh ari wong sing ora menet panjenengan pesen. Ya, pesen karo satu iki sing kumpul kene. Nggih. Ya kan kasih Pak Jumat. Nggih. Berkah barokah luar biasa apa meneh kocap mau kan mati ning tahun. Nggih. Pan mati ning tahun, mati ning bulan ning 2025. Sing kocap 5 kuwi 5 waktu. Lagi kontak wasiat kabeh gelem ora pan kuwi ya monggo. Pripun, Mbah? Pripun wasiatan apa? Wasiat pesen. Ngakehno dikir ya dikir sholawat. Sholawat Nabi wong gampang iki. Pas balik iki ya kon wani wudu sampe hajat njaluk sakarepe karo Gusti Allah. Sholawat Nabi ping 1 tak rewangi dongan jaluk karo Gusti Allah. Pen kon padoni rezeki sing gampang.
kali panjenengan. kasih halal ya Nggih.